kowe ora teko. Liya liya hei Pak Lurah iya iya kenep bergoyang iya iya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Lali janjine kandhane alesane mangkelake ora kena kadung dandan kowe ora teko. Nggih. Ambek minum nggih. minum. Minum, minta. Neng comboran kono. Neng gone bojomu sing tuwek kono nyapon ning kene. Jale ya. Saya akan tetap menerima apapun keadaan suami saya. Ora usah jale kok golek pakne ya. Golek pakne sing golek ganteng luwih sugih. Nah, wong ki ra duwe duit ya. Aja to kok ra duwe duit bareng. Tenan Tangga jale. tak openi masih ora duwe. Openono, Aku tresno, aku sayang, aku cinta. PPN biyen aku cara ora mendem no paling ya ora kok. Jenengan semerep to ngoten niku. Ya, kelakuanane ngono Nggih tasik kilap ngoten niku Iya. jenengan. Lho, trah wis seru lho. Bojoku iki wis seru nek aku dundunan guyangan iki wis seru. Lah ngopo kok ya? Iya ya. Ya le ya sabar ya le. Iki biyen asli dudu anake kuwi le. Anake sapa? Anake wong akeh. Anak Ora apa-apa, tapi ya didakokne kuwi. anake wong akeh ya Ora apa-apa. aku melok urun kuping kok Kuwi kok ya melok ae. ayo terus Janjane kowe ning endi? Kelakatu sajan jumani. Atiku sujono kowe janji Karo liya liya. Terima kasih Bapak terima Kepala kasih. Desa, Pak Lurah, Pak Terima Joko kasih, matur sembah nuwun matur nyuwun sembah. pangapunten nek wonten keladukipun atur. Nggih. Ngeten iki nggih namung anu mawon nggih. Menghibur. Menghibur injih. Nggih. Nggih, suwun. niki wau nggih wonten sing mirsani saking Jepang nggih mriki. Hah? Pak Lurah juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. ya Hari ini menghibur loh ya. siap Ini kunci ya, dikunci Pripun ya. pripun? Dikunci ini menghibur ya. Aku golek duit iki Pak Rene. Toh, maksud saya Pak Lurah di sini saya menghibur. Oh, Pak Lurah menghibur. Lah sampean karo Mbak Mary strep itu nggo golek Nah, duit. nggih kalih golek Sangu. saweran. Saweran yo tak sawer. Cek toh. Maksud saya Nggih.
Pak Lurah suruh naik ke sini. Nggih, Pak. Tujuannya menghibur, Menghibur. ya. Nggih, nggih, Jadi leres. masyarakatku, nggih, Nggih. wargaku dan penonton di sini ojo engko negatif thinking ngono lho ya. Boten. Paham ya maksud saya? Nggih, pun paham. Pokoknya mboten usah ujar, mboten usah kaul, dilakoni mawon apa eneke. Gak usah berjanji-janji itu ndak usah. Jangan gak ada janji di antara kita. Piye janjine? Wis to Pak Lurah sampun ya mudun ya. Nggih, heeh. Mbak Mary mudun. Nggih. Ayo le ngadeg le njaluk sangu pakmu. Jare emang ora, mbasa ngene iki terus golek dhuwit ya ta wong wedok matre sampeyani. Saiki wong wedok ndi sing ora matre? Aku Tenan? sing lanang tak toroki kok. Wis cara disangoni Pak Lurah mbok balekne. Tak balekno, tak wehno yatim piatu. Oke. Teni ae. Bojoku, Rintene ae sik. bojoku yatim piatu. Beh, ngancam iki. Nggih, Pak Nah, Lurah. iki lho ngerogoh iki lho wisan ngerogoh. Kudune ya atas izin istri pertama atau piro to jatah istri kedua iku kudune izin. Alah. Istri pertama tinggal bojone ya ning ndi le? Nggih, ha, pinten Pak. Ayo Ampun, wis Pinten. wis bengi lho. Kok Nggih. mau Iya. wis bengi. Pinten ngeten lho, ndang kok. Terah ya awet Tak dinteni ya. Lah iki lho. Pateni Mas, live pateni sik dilut teh. Aja. Ki lho Mas, Mona njaluk sangu ki larep budal sekolah ki lho. Mona. Lah rambutnya dawa iso diponi ya. Nggih, Pak. Ayo, Pak. Iya, matur suwun Nggih, ya. ampun, Bapak-bapak Mbak. nyuwun ngapunten Mas Heru Nggih, juga ya. anu mike Pak Lurah patenono mike. Napa dipateni? Hah? Napa Mengke di? nyetrum. Pun biasa Pak Lurah ki Pun dari nggih. nyetrum. Nggih. Istri pertama jatahe paling enggak 70%. Ya ta. Matur suwun. Selawe wis apik ya, Pak. Mau barang kawak ya. Sini karo Pak E. Nah, kok diluru marmut apa piye kok? Oh, nggih. Niki anake wayahe potong, Pakmu. Trae. Sak ndase. Ora. Kok potong sak ndase piye to? Enak. Alah pun sarepot. Bilang piye, karo Pak E. Makasih Bapak. Ya. Iya. Diambung Berarti sik, diambung sik. kalau anaknya wis ibu Ibu enggak usah. Diambung sik, Pak E diambung sik. Kok iso ngambung adike iki lho? Adike rong lahir, kok sik. Jare anake nek wis disangoni ibuke Ibu enggak usah, kan jatahe buat anak. Emang ibuke enggak usah disangoni, Pak. Berasnya pun telas. Kurangi beras jere kena gula. dikirim beras ae. Oh nggih. Kan sak truk. Lah ya 20 kilo lah. Gak aku 2 kilo ki arek. 20 kilo, 20 kilo. Duruk. Mau kurang. 20 kilo kan 12.000 kali 20.000 Bu, kan benjing 2.000. jenengan ngene Mbak Manohara beto beras nggih. 2.000. Ya paling enggak ya 2 kilo. 240.000. Sak truk. Pun jenengan paringi pinten ngoten lho, Nggih. Pak. Wis ya. Maksudnya. Pun gak ngono ra enak. Oh iya. Wong bojo kok ora. Penak. Penak. Kuwi jane nyapa to kok muni ra penak berang ki. Pun cah repot-repot. Nggih, matur suwun. Nggih, alhamdulillah. Saliman. Kuwi lho. Apa kok kuwi lho apa? Lagu. Ya ampun. Ya wes ya. Pak Lurah kelamaan ntar juga Iya, lakone gak bisa. Nggih. Terah ya Matur awet wis suwun. bengi kok ya. Pun cah repot. Ya Allah sindene 1 2 3 1 2 3 4 5 Sabar. Lurah kudu sabar. Lah ngono kuwi lho Pak bojo nomor 1 ki cerewet ngono kuwi. Ya Allah, Mary sabar kok, Men. Nggih. Ya, Anu Ora apa-apa ya Le plaris. Heru ya urung. Heru. Kulo namuk ngeling nih. Heru, Aku nek penak ki kancaku tak penakno, tapi kancaku kancaku penakno lali karo aku. Biasa bojo pertama merampok. Matur suwun Bapak, matur suwun, matur suwun. Heeh. Matur Gila. kulo terne Pak. Wes sing jemput bojo Mm. kedua sing ngeterne balik bojo pertama. Aduh duitku ilang Mas. Mas, duitku ilang. Aduh. Mas, duit lemu nyangoni ilang. Digondol copet, Mas. Aku yo oleh nih. Pajak 30%. Oke, yo germo beranto mer kok. Kayak dalan. Makasih Pak Lurah. Nggih, matur suwun, nyuwun Nggih. ngapunten nggih. Nggih, mboten nomor. Saya Mas ya, tak ngetutne ayah. Ya. Tak gawa lemek usah mudan. Masya Allah. Monggo sedan nuwun. Diujone sik lho.
Alah, alhamdulillah. Mbak Mano, Dalem. ini ada penggemar dari Jepang. Oh. Pulang di Kenep sini. Oh, kimochi. Mau mengeterkan buket. Oh, katanya. gitu. Katanya loh, hadiah Oke, apa oke. hadiah. Sepatnya apa sepatnya? Ketoprak mawon. Oh. Berarti wong Jepang nak duwe ketoprak dhewe to, wong Jepang. Oh, ketoprak nang ek to. Tedok, siapa lali aku jenenge? Heeh. Saking Jepang. Iya, saking Jepang, monggo. Iki ya arep paring karo kanca-kanca. Mungkin kok ya roro kok ya. Nggih, estu kok. Oh, tenan to. Nggih. Si sugeng dalu, sugeng rawuh. Apa yo genah wong Jepang kuwi, Jepang Lah asli. piye basane? Yo Jepang lho, basa Jepang. Kimochi. Ika yamete kudase. Apa ta? Oh bisa. Oh, bisa. Bisa itu. Kimochi waru itame. Oh. Kimochi Mbah Kamit. Alah. Lah ya Mbak Kamit iki iso kimochi. Monggo Bu, nggih. Namanya Badhe siapa? ngaturaken Namanya apa? Bu siapa? Bu siapa? Monggo. Sisi. Busi. Sisi. Busi. Oh, Bu Sisil. Kok busi piye to? Eh, Bu Sisi. Kuwi lah Bu melotor. Sisil. Ya. Bu Sisi nggih. Mau paring nopo Bu tadi? Bingkisan apa Ada tadi? bingkisannya udah di sana. Oh, sudah. Oh sudah. Mau ngaturaken apa, Bu? Mau sawer aja. Oh, Oh, sawer sawer aja. aja, ya. Minta lagu apa? Heeh. Lintang Asmara duet sekali sinten? Heeh. Nggih mengke Mas Heru karepe dihandle Mas Heru. Mas Heru monggo berdiri Mas Heru ayo. Heeh. Nah, Mas Boti. Kali sinten? Mas Akbar, Dalem. katanya mau salam-salam dulu. Monggo salam-salam, monggo. Heeh. Nggih. Mriki. Buat salam Ya. Alon. Heeh. Alon Pak, alon. Pripun salam kagem sinten, ayo. Kalem mawon. salam buat Mbak Nanis dari Nggih. Malang, Mbak Nanis dari Mas Malang. Nardi Kauman, Mas Nardi Kauman sama sama Mbak Mbak Mardia. Mbak Sulastri, Nggih, sinten Mbak meleh? Fi. Nggih. semua fan militan Astabrata. Oh, Amin, izin, matur amin, sembah amin, nuwun. matur nuwun. Sampun. Sampun, Alhamdulillah. alhamdulillah. Rencana tahun depan kita ke Jepang. Oh ya. Oh. Aku Iya. mau ke Jepang. Iya. Oh. Saya sama Mas Syuting Akbar. film. Oh, film Ika. Aku ya ketutno to, Mas. Mas berdoa yang terbaik kali aja sok Siap. Rono, Oke, ya. amin. Karo Bu Parsinem tok. Ya lintang Lintang asmara. Asmara, ayo Mas Heru. Ayo anak-anak berdiri. Sing urung kaya sapa iki? Kabeh no berdiri. Kabeh Ya, no. ayo Bu, berdiri. Bu Parsinem juga berdiri. Dek Par, monggo Dek Par. Terima kasih, Bu. Terima Uang kasih. Jepang itu. Kimochi. Uang Jepang. Kimochi. Ika. Terima kasih Jepang. Thank you. Rezeki. Terima kasih. Berkah barokah sehat. Terima kasih. Siang pantoro ratri Piye, Mas? mongeling manis sing ati Kukumu waya ketok iki, Mas. yaku bisa handuweni marang sang Hyang Sulaksi Mbak Manu Yo. Rasa kangen nglimputi balan lintang dadi saksi ngobayani bisa belenjani janji sabaya mati sabaya
joget, monggo. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku. Bagus antep perasaanku tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sena. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Olah bula. Siang pantoro ratri kongeling manis sing ati setiaku bisa duweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa tresna kang sejati bulan dadi saksi upayane tekan melenjani janji sapoyo bukti sapoyo pati. Yo, Iya, iya, iya. wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku. Bagus andap lurus hatimu tresnaku tulus roning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Yen nyawa cacak raga wis tresna rapi seti pisahna. Yen wis tresna ora bisa Terima kasih. Nggih. Nonton sampai selesai ya. Terima Ya. kasih Bu Sisi ya. Bu Sisi saking Jepang. Sehat selalu, panjang umur, semoga rezekinya lancar terus. Bagi aku gurin. Aku nemu iki. Sinden Astabrata jangan duduk dulu sekali lagi, sekali lagi. Sinden Astabrata sekali lagi. Alah ngono kok ngakuni lanang. Mbak Mary atau Mbak Manu ben istirahat sih. Nggih, Mas. Terakhir untuk limbuan. Oh, ini masih banyak lagi ya Mas jadwal-jadwal Astabrata. Oh, masuk Astabrata kayak MC. Kayak Super Tetra ya. Astabrata. Anu, kersane penonton sing teng mriki kersane pirsa. Nggih, nggih. Untuk tanggal Besok ditalun. Besok di talun jane kosong aku besok. Omongno panitiane ya Mas, yo gak butuh banjir lelean. Ya nyacakne anu. 16 ya prai ya Mas. Ya. Terakhir anu caping gunung langsung dangdut wae ya. Oke. Langsung dangdut diwalik slendro. Langsung dangdut. Ya. Permintaane napa niki? Caping gunung untuk Kalih terakhir. kalih napa? Caping gunung. Angko goro-goro. Oh nggih. Tadi mereka cayu, tadi rene. Aja mikir-mikir kok ceblok bature.
Lah cek perawan kabeh. Oh iya no perawan kabeh no. Dipadakne ombone pesek. Nah, Oh alah kok ora iso madakne ombone to. Sampun ready kanca-kanca balungan? Ready. Yo, langsung tibake dangdut caping gunung. Yo, coba kaya ngapa? Yo.